Bismillahirrahmanirrahim. Wa arda'athu ummuhu ayyaman summa arda'athu Suwaibatul Aslamiyah. Wa arda'at lan nyusui hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa ummuhu ibune Kanjeng Nabi ayyaman mo pirang-pirang dina. Terus ibunya sendiri menyusui Nabi hanya hitungan hari. Summa arda'at mengko nuli nyusui hu ing Kanjeng Nabi sapa Suwaibatu sapa Suwaibah al-Aslamiyatu kang bangsa marga Aslamiyah. Allati rupani Suwaibah a'taqoha kang merdekakno ha ing Suwaibah sapa Abu Lahab bin sapa Abu Lahab. Hina wafat nalikane ngabari sapa Suwaibah hu ing Abu Lahab bin inda miladihi nalikane lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi busyrahu kelawan ngekei berita miladin Nabi. Terus baiknya Abu Lahab secara spontan ketika diberitahu ponakane lahir niku langsung merdekano Suwaibah napa Al-Aslamiyah dengan tujuan ben saged ngrumat Kanjeng Nabi. Jadi kamane pekerjaan yang di Abi Lahabin dihentikan sama sekali, dibebasno kan ngitmai Aminah mergo gadah bayi sing berupa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa arda'athu mongko nyusui sapa Suwaibah hu ing Kanjeng Nabi. Fa arda'at mongko nyusui sapa Suwaibah hu ing Kanjeng Nabi ma'abniha semertane putrane Suwaibah rupane Masruhin Masruh wa Abi Salamah lan Abi Salamah. La wa te Suwaibah bi lan Nabi ku hafiyatun banget sayangi. Wa arda'at lan nyusui sapa Suwaibah qablahu ing sedurunge Kanjeng Nabi. Nyusui Hamzata ing Sayyid Hamzah alladzi rupane Hamzah humida kang den puji fi nusrati dini ing dalem nulungi agama Islam apa surahu apa amale Sayyid Hamzah. Terus intine Kanjeng Nabi niku dulur rodoke Hamzah. Jadi Hamzah iku pamane Nabi sekaligus dulur napa? Rodoke Kanjeng Nabi. Mulane wonten cerita ketika Fathu Mekah, ya ketika Fathu napa? Mekah niku putrine Sayyid Hamzah itu tersandra di Mekah. Bareng tersandra teng Mekah, bareng Fathu Mekah marani Kanjeng Nabi. Berarti sakjane putrine Hamzah mbek Nabi misanan nggih. Eling-eling ya putrine Hamzah mbek Kanjeng Nabi iku misanan mergo Muhammad bin Abdillah. Putrine Nabi binti apa putrine Hamzah binti Hamzah. Berarti mbek Nabi napa? Misanan. Sakjane kan sah nikah. Mergi misanan niku pun ajnabiyah napa? Ajnabiyah. Tapi ketika beberapa orang usul supaya dinikahi Nabi, Nabi ngendikan innaha labnatu akhi minar radha'ah napa? Innaha labnatu akhi minar radha'ah. Dadi nak nganggo status misanan niku halal dinikah, tapi akhirnya putrine Hamzah minangka pernah ponakan mbek Nabi atas nama napa? Radha'ah. Niku mergo padha-padha Hamzah nate disusui sinten Suwaibah. Iki jenenge apa? Wa arda'at qablahu Hamzatal ladzi humida fi nusratid dini surah. Dadi wa arda'at lan nyusui sapa Suwaibah qablahu sedurunge Nabi nyusui Hamzata ing Hamzah alladzi kang humida kang den puji fi nusratid dini ing dalem nulungi agama apa surahu apa tindak lampahe Hamzah. Terus kunane kuno niku biasa ya, paman saumur mbek ponakan niku mungkin ya biasane niku paman sangka ibu mbok enom utawa paman ruju. Pamane wong Arab rata-rata garwane kan empat. Nak paman sangka mbok enom kan jek bocah, paham ya? Kadang saumur mbek ponakan. Kadang kan misalnya kados putrane Mbah Mun sing saking Bunyai Mastia niku kan rujune kadang sami mbek putrane Gus Subab sing bar napa? Berarti paman mbek ponakan saumur. Jadi aja iskal, maksudnya Hamzah pamane Nabi kok periode disusuinya unda-undi mbek Kanjeng Nabi itu mungkin, paham ya? Padahal Hamzah napa? Paman. Jenenge apa? Wa ardoat qablahu Hamzatal ladzi humida fi nusrati dini. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yab'atsu iku kirim sapa Nabi ilaiha maring Suwaibah minal Madinati saking kota Madinah bisilatin kelawan sambung rahim. Mesti sering Nabi memberi hadiah wa kiswatin dan pakaian. Hiya kang utawi kiswah biha kelawan Suwaibah hariyatun iku banget pantese. Artinya ketika Nabi pun teng Medina uripe mapan, ya saya ulang lagi, ketika Nabi di Medina uripe mapan, segalanya lebih-lebih, iku sering ngirim paket, ngirim kiriman teng Suwaibah napa Al Aslamiyah sebagai balas jasa pernah jadi ibu rodho atau berstatus ibu napa rodho. Ini apa, wa kana sallallahu alaihi wasallam yab'atsu ilaiha minal madinati bisilatin wa kiswatin hiya biha hariyah. Ila an aurada tumeka yen to tumeka haikalaha ing fisik utawa ing badane Suwaibah apa Idul Manuni, apa kematian. Sesuai maksudnya teng mriki apa Idul Manuni, apa kematian tumeka ad-doriha ing kuburan wa lan wis nutupi apa dorihu ing iki haikalaha. Dados gampangane Kanjeng Nabi ngirimi hadiah kangge Suwaibah sampai Suwaibah kapundhut, nggih bahasa balawe napa ila an aurada haikalaha raidul manunid doriha wa wara, sampai jasad Suwaibah dikalahkan oleh kematian dan dikuburkan. Ya, tentu nek dikubur jenis wawaroh lan nutupi apa dorih, bahasa lainnya kuburan apa ad-dorih napa. Jadi mulane teng beberapa makome ulama disebut dorihu fulan, manane pengganti kata qabru fulan. Ya eling-eling di antara bahasa Arab ya qabrun apa dorih ya. Wawaro lan nutupi apa dorihu ing haikalah ya karuan. Kila den dawono pengene utawi Suwaibah iku ala dini kaumiha ing atase agamane kaume Suwaibah, rupane alfiatil jahiliyati, yaiku faham atau agama jahiliyah. Sebagian pendapat mengatakan Suwaibah itu sampai mati, sampai kabundut masih beragama alfiatil jahiliyah. Tapi waqila lan den dawuh apa ngene? Waqila lan den dawuh apa ngene? Niki napa naibul fa'ile saking jumlah ya napa? Naibul fa'ile saking napa? Jumlah, dadi aslamat iku jumlah fi'il fa'il, dados naibul fa'ile napa? Qila. Dadi nak maca ngene, waqila lan didhawuhna apa ngene? Aslamat Islam sapa Suwaibah, dados karena tadi kalau Suwaibah itu tidak Islam, itu artinya apa? Ada bagian dari tubuh Suwaibah, yaitu susunya apa? Suwaibah yang mengalir deras ke jasadnya Nabi. Nah, itu nggak boleh dalam perasaan kita, dalam perasaan ahli sunnah wal jamaah. Artinya biar semua yang menjadi fisiknya Nabi itu dari seorang muslimah. Makanya kita ngikuti kaul yang waqila aslamat. Napa waqila aslamat? Karena apa? Dengan Suwaibah Islam artinya apa? Nabi, sebagian tubuhnya Nabi kan coro dohir kan terbentuk dari susunya Suwaibah. Mulane kita ngikuti kaul sing waqila aslamat, napa waqila aslamat. Nah, kalau sampean tanya, lah lalu sebelum Nabi jadi Nabi kan belum bisa dikatakan Islam. Lah itu tidak masalah. Berarti masih alal fitrotis salimah, napa? Alal fitrotis salimah. Beberapa orang itu masih mengikuti fitrohe Nabi Ibrahim meskipun belum datang Islam. Lane Abdul Muthalib gada tradisi napa tawaf, paham ya? Gada tradisi mengkhitani Kanjeng Nabi. Berarti ana baqiyatun min millati napa Ibrahim. Nah, Suwaibah juga gitu, iso wae gada baqiyah sangka tradisi millati napa Ibrahim. Nah, setelah Nabi dados Nabi, piyambake Islam. Waqila napa aslamat. Nah, kita tentu ngikuti kaul sing waqila napa aslamat karena itu secara nurani lebih gampang, karena kita tidak ingin ada susu min kafirotin dari orang kafir mengalir ke tubuh Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi kita ngikuti kaul sing napa waqila aslamat. Asbata netepno al khilafa ing khilaf. Asbata netepno al khilafa ing khilaf sapa Ibnu Manda wa haka lan cerita sapa Ibnu Manda hu ing khilaf. Pun titik. Dados sing nate nyusui Nabi satu ibunya, ya, tapi hanya beberapa hari, terus kemudian Suwaibah al Aslamiyah. Paham ya? Terus yang menyusui ketiga tsumma ardu'at mongko nuli nyusui hu ing Kanjeng Nabi sapa al fatatu can nom, rupane Halimatus Sa'diyah, Halimah Sa'diyah. Ini yang paling populer, akhirnya yang paling populer murdi'ahe Nabi Halimah As-Sa'diyah. Sajane niku penyusu ketiga napa? Karena pertama siapa? Ibunya sendiri, terus Suwaibah napa? Al-Aslamiyah, ketiga Halimah Sa'diyah. Wa kana lan ana sapa wa kana qad. Wa kana lan ana apa sa'an, sa'anu satu fakta. Wa kana ayi sya'nu. Wa kana lan ana apa kelakuane ku ngene iku qadrodda. Dadi kados wingi kula nerangkan nggih. Domir sa'an adalah domir al mufassar bi jumlatin ba'dahu. Dadi wa kana lan ana apa sa'an ayil amrul waqi', kejadiannya begini ku ngene qadrodda kullu minal qaumi sadyaha li faqriha wa aba. Fakta yang terjadi adalah Halimah adalah orang yang menawarkan jasa menyusui, kemudian karena dia fakir ditolak suku-suku Quraisy. Karena kalau penyusu itu fakir kan kurang gizi. Kalau kurang gizi, susunya kurang baik. Nah, itu sehingga Halimah itu menawarkan jasa menyusui di Quraisy itu ditolak. Ini apa? Wa kana qadrodda kullum minal qaumi sadyaha li faqriha wa aba. Wa kana lan ana apa sa'an iku qadrodda teman-teman nolak sapa kulun saben-saben suwiji minal qaumi sangking kaum sadyaha ing susuane Halimah li faqriha krana fakire Halimah. Wa aba lan moh sapa kullun minal qaumi, wa aba lan moh sapa kullun minal qaumi ngemohi hu ing sadyaha, hu ing sadyaha. Tapi sakwise nyusui Kanjeng Nabi, fa akhsoba mongko dadi gemah ripah, dadi makmur. Akhsob ku maknane makmur, khosoban maknane apa? Makmur. Fa akhsoba mongko dadi makmur apa aisuha kehidupane Halimah ba'dal makhli sause paceklik, oleh makmur qoblal asyati sedurunge nganti sore. Iku baru kayak Kanjeng Nabi. Jadi ketika Sayyidah Aminah memutuskan sinten Kanjeng Nabi disusui sinten Halimah As-Sa'diyah, pagi menyusui ndak sampai sore hidupnya sudah penuh berkah. Iki jenenge apa? Fa akhsoba aisuha ba'dal mahli qoblal asyiyah. Mahlin maknane paceklik. Jadi macane mboten mahalin tapi apa? Mahlin, mahlin paceklik atau masa-masa sulit. Wadarra lan dadi deres, wadarra lan dadi deres apa sadiyaha. So kata sadiyani terus nunnya dibuang karena mudhof ya, nunnya dibuang karena apa? Mudhof. Wadarra lan dadi napa deres apa sadiyaha, apa susune Halimah bidur darin kelawan deres sing tenanan. Albana ingkang nyusui hu ing Kanjeng Nabi apa al yaminu susu sing sisi kanan minhuma sanging sadyaiha, wa albana lan menyusui apa al akharu susu sing liya akhahu ing dulur kan dulur rondoke Nabi. Terus singkat cerita ya kados teng lagune Habib Sen. Memang orang Arab gak ada tradisi kalau punya anak kecil itu tidak disusui ibunya saja, tapi menyewakan orang-orang perempuan yang menyusui. Itu katanya dalam filosofi orang Quraisy supaya anaknya tidak angkuh karena ada unsur sekian dalam tubuh anak tadi ya. Tentu ada unsur Quraisy karena putrane wong napa Quraisy, tapi dalam tubuhnya mengalir susu-susu dari kabilah-kabilah masyarakat biasa, sehingga ada kearifan untuk berkawan dengan orang-orang apa biasa. Itu memang tradisi. Bahkan tidak sekedar menyusui, disuruh bawa ke kampungnya apa. Kados Kanjeng Nabi kan akhirnya hidup di Bani Sa'din, satu kampung terbelakang yang terbelakang. Artinya terbelakang itu jauh dari hadoroh, dari kehidupan kota. Tapi bukan terbelakang moralnya, betul. Tentu Nabi dipilihkan kawasan yang moralnya bagus. Tapi secara peradaban tidak ada. Sehingga akhirnya Nabi nyuwun sewu ya angon wedhus, nggih golek kayu karena memang dididik dengan standar awam. Ini ku teng keluarga Halimatus Sa'diyah. Jadi paham ya, niku pun kados cerita-cerita tentang kerajaan Jawa kan ngoten nggih. Kalau putra mahkota dititipno resi sing hidup di kampung. Akhirnya putra mahkota itu yo angon wedhus, yo golek kayu, macam-macam sehingga dia merasakan empati hidupnya orang awam, napa? Orang awam. Nanti kalau jadi raja ngerti kehidupan masyarakat. Sama dulu film-film kuno kan ngoten nggih, napa? Putra mahkota biasanya dipasrahkan seorang apa? Resi, yang resi itu berkehidupan awam, napa? Berkehidupan awam. Ya ora duwe, kadang harus iprik-iprik nyari kayu, nyari macam-macam. Nah, itu hanya Nabi juga ngalami gitu. Makanya Nabi nate angon wedhus. Bahkan keluarga Halimah Sa'diyah itu untuk punya uang harus ngangokno wedhus ke keluarga orang lain, dapat bayaran. Nabi akhirnya ikut. Ikut karena itu tradisi yang diikuti keluarga besar Halimah As-Sa'diyah. Pun napa jenenge ya pun ngoten. Wa asbahat lan dadi sapa Halimah As-Sa'diyah ba'dal huzali utawa sause kuru wal faqri lan sause fakir dadi iku ghaniyatan dadi wong wedok sing sugih. Termasuk barokah Nabi wa saminat lan ujug-ujug dadi lemu. Saminat itu maknane lemu apa asyarifu unta. Unta ladaiha ana ing wae Halimah wasyahu lan pira-pira wedhus. Jadi semua yang terkait Halimah, cek ontane, cek wedhuse kabeh terus makmur kabeh. Dan itu penting bagi orang Arab karena orang Arab itu hanya mendapat gizi itu dari onta-onta sing lemu. Mergo wong Arab iku gizine iku mau ngombe napa? Susu. Lane gene cerita-cerita hijrah, nggih, teng cerita-cerita napa? Hijrah ketika Nabi ngetem ya utawa standby teng gene Gua Tsur, nggih, niku Asma binti Abi Bakar pura-pura angon napa? Unta. Pura-pura angon unta, mulihe terlambat karena unta ini yang penyuplai susu sing diminum Rasulullah kalian Abu Bakar. Sampeyan iso bayangno kan di padang pasir gak ada apa-apa. Gak ono banyu, gak ono apa. Dadi angger gawa unta ngalor ngidul iku ya memang bawa minuman, artinya apa? Bawa minuman iku susune napa? Unta sekaligus makanan. Jadi susune unta kan selain untuk minuman sekaligus berfungsi napa? Makanan. Makanya kalau perjalanan jauh mesti nggawa unta wedok, mergo nggawa susu akeh. Dan unta itu paling kuat minum. Nah, minum beberapa galon terus nggak minum beberapa hari. Terus susunya tetap mengalir. Lah, itu jadi kehidupannya wong Arab. Napa jadi kehidupannya apa? Wong Arab. Lane wasaminas syarifu ladaiha wasyiyah. Wanjaba lan dadi ilang atau dadi kabuka ya, injaba lan dadi ilang atau dadi kabuka, dadi tersibak, anjanibiha sanging sisine Halimah apa kullu mulimatin apa saben-saben barang sing repot, waraziyatin lan pira-pira musibah. Dadi gampangane keluarga Halimah As-Sa'diyah sause ngrumat Nabi itu problem-problem kehidupan menjadi hilang sama sekali. Iku bahasa balaghah apa? Wanjaba anjanibiha kullu mulimmatin waraziyah, nggih. Wa tarraza sa'du niki ngangge istilah-istilah balaghah. Wa tarraza lan ngenam, maksudnya ngenam membentuk apa, as-sa'du apa kebejanan. Ngenam utawa membentuk burda aisyiha ing kemule kehidupane Halimah. Alhani kang nyaman, wa wasyalan menghias apa as-sa'du hu ing Aisyah. Hu ing Aisyah, artinya kehidupan Halimah As-Sa'diyah setelah ngrumat Kanjeng Nabi itu bagaikan dihias, dienam, dirajut oleh semua kebahagiaan. Jadi semua kebahagiaan itu merajut nenggone kehidupane sinten? Halimatus Sa'diyah. Iku bahasa Arab napa? Wa tarraza sa'du burda aisyihal hani wa wasya. Jadi kalau terusno nggih, termasuk hikmah Kanjeng Nabi nate sugeng napa nate berkehidupan bersama napa? Halimatus. Itu teng kitab-kitab diterangkan, teng ngene Asy-Syama'il, teng kitab-kitab, teng sarah-sarah, termasuk kitab Syekh Nawawi. Niku diterangkan suatu saat Nabi pagi-pagi itu kesepian, terus tanya sama ibunya, ibu rodok, "E, ya Umi, saudara-saudara saya di mana?" Terus dijawab ambek Halimah, semuanya sedang mengembala apa? Kambing di hutan di belantara, ya, kira-kira 2 atau 3 kilo. Terus dawuh Kanjeng Nabi, "E, ya Umi, ma ansoftu, saya tidak termasuk orang yang baik, yang insof." Maksudnya insof itu menyadari. "Kenapa? Kenapa ya waladi?" "Ya karena saudara-saudara saya kesulitan menggembala kambing sementara saya di rumah tinggal minum apa? Susunya. Ini ma ansoftu, saya kurang fair, saya kurang bijak." Terus jare Halimah, "Kamu terlalu ganteng, terlalu sempurna, pasti potensi diculik." Karena dulu kan nggak ada polisi, nggak ada tentara. Jadi kalau ada orang ganteng rawan diculik, kemudian dijadikan budak. "Saya tidak akan mengizinkan kamu ikut apa? Menggembala kambing karena potensi apa? Diculik." Nah, semenjak itu Nabi yang pun ngendikan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi semenjak itu Halimah kaget karena itu kalimat pertama yang didengar tentang nilai-nilai apa, religi, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Sudah, saya pasti dicukupi oleh Allah. Akhirnya diberi izin untuk ikut apa, menggembala. Nah, ikut menggembala ini kemudian saudara-saudaranya menyaksikan banyak keajaiban Nabi. Ada daerah yang banyak harimaunya, banyak al-wuhus, hewan-hewan galak. Ternyata nemuin Nabi kirim salam, beberapa pohon dan bebatuan kirim salam bahwa kamu ya Muhammad calon Nabi. Sehingga kampung Bani Sa'din ini termasuk kampung yang awal-awal mengizinkan kalau Muhammad ini calon Nabi akhir zaman karena banyak saudaranya sing menangi napa, beberapa batu, beberapa pohon napa, kirim salam. Dan itu sing di nasyidno terus ma ra'ainal 'isa hannat bissura illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallallahu alaika. Terus napa? Sampai nak cara istilah tiba wadhabu wal ghazalah yasyadani laka bir risalah. Terus ketika ketemu hewan dhab, ketemu kidang, ketemu beberapa hewan, semuanya berhenti. Asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Terus niki pelajaran bagi kita bahwa kearifan, kayak cerita-cerita rojo dulu itu bagus, baik film Cina maupun film Indonesia kan nonton gambarannya kalau putra mahkota itu kan dirawat resi yang benar-benar awam. Resi sendiri kan rata-rata kan kehidupannya awam, artinya kalau untuk tadi apa, masak wae dadak golek kayu macam-macam. Nah, itu dilakukan oleh putra mahkota sehingga nanti kalau dia jadi raja bijak karena ngalami seperti inilah. Suku Quraisy itu suku yang sangat-sangat luar biasa, termasuk didik anak-anaknya memang dititipkan orang-orang yang masih badawah, masih apa ya tadi, masih orisinil apa, masih orisinil. Nah, itu termasuk Kanjeng Nabi piyambak bukan sekedar disusui Halimah, memang terus dititipkan di komunitas Halimatus tadi ya, memang benar-benar hidup di kampung, tidak di suku apa, Quraisy. Paham ya? Jadi jelas gitu, terus benar-benar Nabi berkehidupan ala ala mereka sehingga roh rasane kangelane angon wedhus macam-macam. Pun kula terusne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam iku yasyibbu, lan ana sapa nabi iku yasyibbu, iku berkembang sapa nabi fil yaumi ing dalam sedina syabab sobi kaya perkembangane cah cilik fisyahri ing dalam sawulan bi inayatin kelan pertolongan rabbaniyatin kang basa kepangeranan. Faqama mongko jumeneng sapa nabi ala qadamaihi ing atase damakan lorone nabi. Ya, ala qadamaini ya, nune dibuang mergo napa, mudhof teng qadamaihi. Dadi nabi iso ngadeg fi salasin. Umumnya orang itu kan iso mlaku misalnya umur 9 bulan. Nabi cukup 3 bulan. Wa masya fi khamsin ya. Kalau cah cilik umumnya iso mlaku kan berapa? Mboten mlaku. Setahun atau paling cepat 9 bulan. Wa masya fi khamsin, Nabi iso tindak fi khamsin wa qawiyat fi tis'in. Jadi kamane Nabi mulai andan-andan iso berdiri 3 bulan nggih. Terus kuat tenan saged mlaku fi tis'in minas syuhur. Umumnya bayi kan jalan setahun, Nabi cukup pinten, 9 bulan. Bi fasihin nutqi kelawan wis fasih ngendikane quwahu tur sampai kuwan nutqi. Jadi Nabi boten nate pelo. Dadi mulai cilik pun boten pelo. Wonten memang ya wis ajaib napa jenenge bi fasihin nutqi quwah. Wasyaqqa lan dedel utawa buka sapa al malakani malaikat loro sadrahu ing dadane Nabi asyarifa kang mulya. Ladaiha ana ing ngarepe Halimah. Jadi Halimah sempat kaget sekaget-kagetnya ketika melihat dua orang sing bedel dadane Kanjeng Nabi, membuka dadanya Nabi. Iku Halimah ngerti, perso dilihat dari jauh, tapi cara wong Jawa iku, cara wong Jawa teleleken, maksudnya apa, menghalangi ra iso, wong dua orang itu sangat ganteng, ada nurnya, sehingga Halimah mau ndelok dan beliau nganggep niku kematiannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata wa akhraja lan ngetokno sapa al malakani, wa akhraja lan ngetokno sapa al malakani minhu sangking Nabi alaqatan ing segumpal damawiyatan kang basa geteh. Wa azala lan ngilangi sapa al malakani minhu sangking Nabi ngilangi hadza syaitani ing jatah anane setan. Jadi senajan to Kanjeng Nabi orang pilihan, desain tubuhnya secara lahir, seorang lagi bukan secara hakikat ya, saya ulang lagi ya. Nabi orang yang sempurna, semua tubuhnya nur ya, semua tubuhnya. Tapi piye-piye Nabi itu seorang manusia, maka secara lahir diberi desain yang di situ seakan-akan ada bentuk hadus syaiton. Nah, hadus syaiton itu diambil oleh dua malaikat. Ya, tapi itu saya ulang lagi, itu secara zahir, hakikatnya itu ndak ada. Tapi karena Nabi seorang manusia tetap didesain seakan-akan ada hadus syaiton. Mulane itu memiliki diterangkan seperti wasyaqqal malakani sadrahu syarif ladaya wa akhraja minhu alaqatan damawiyah wa azala minhu hadus syaiton. Wa azala lan ngilangi sapa al malakani minhu sangking Nabi hadus syaitoni ing bagian jatah setan. Wa bisalji lan kelawan salju ghosala ngedusi sapa malakani hu ing Kanjeng Nabi. Jadi niki kedah kita iman, senajan to orang boleh punya sudut pandang yang beda ya, punya sudut pandang yang beda. Lan kula bola-balik matur ya, nak Simtud Duror itu kelebihannya ning Iskun, Iskun Bronto. Sayyid Ali Al-Habsyi itu nggak percaya peristiwa itu terjadi. Beliau ngendikan ketika dua malaikat membedah dadane Nabi itu murni menambahkan hikmah. Tidak boleh ada cerita bahwa di situ dua malaikat mengambil hadzus setan karena Nabi nggak pernah didesain punya hadzus setan. Itu cara pikirannya Sayyid Ali apa? Al Habsyi. Jadi وما أخرج منه apa saat terus. Jadi saya ulang lagi ya. Cara pikirannya Habib Ali Al Habsyi itu malaikat mengoperasi Nabi ketika masih di Bani Sa'din atau di Halimati Sa'diyah itu murni mau menambahkan hikmatan wa imanan, tidak mengambil hadzus seton karena Nabi tidak pernah didesain punya hadzus seton. Tapi kita ya hormat sama Habib Ali Al Habsyi, tentu beliau orang yang luar biasa. Tapi Imam Barzanji juga Sayyid, ya putune Kanjeng Nabi. Sayyid Arbajanji ya Sayyid putune Nabi. Beliau lebih sesuai pendapat ahli hadis. Di Sahih Muslim, di beberapa hadis memang diistilahkan seperti itu. Saya ulang lagi ya, bukan hakikat ya, diistilahkan seperti itu bahwa Nabi ya punya hadis setan. Tapi saya ulang lagi, diistilahkan seperti itu. Beda loh ya, itu bukan hakikat apa? Diistilahkan seperti itu. Ya karena Nabi kan tetap manusia. Nisbatnya misalnya Nabi habis kumpul dengan istrinya ya tetap mandi junub. Meskipun Nabi sebagai nur, harusnya kalau nuruti itu kan nggak perlu mandi karena sudah suci. Ketika beliau wafat ya secara prosedur syariat ya dimandikan. Nggak bisa PP Nabi suci terus nggak perlu dimandikan. Nah, kalau melihat ini Said Barzanji terus beberapa kitab hadis lebih sesuai dengan dohirus syariah. Makanya kita ya sudah legowo mawon ya. Jadi ngikuti Habib Ali ke legowo itu nggak masalah. Semua itu ya madh ngelem Kanjeng Nabi, ngikuti Barzanji ya enggak masalah. Nah, sing ora repot ya kowe ora paham kabeh. Kok bunga bungok maca, macane grotal-gratul gak paham. Bariku terus mayoran. Muludan ngono semacane grotal-gradul gak paham mulai nggo berkat untuk loro. Ya, semoga-moga disepuro Pangeran, oh. Lah ya macane grodal-gradul ora paham. Barang mulai nggo berkat loro. Mubaligh mulai untuk sangu. Ya wis. Yes, ngono ya urip alhamdulillah. Jadi ku ana perdebatan panjang. Nah, cara Habib Ali Al Habsyi sing aran Simtud Duror, Nabi itu tidak pernah didesain ada alaqotan damawiyah sehingga nggak perlu ada proses mengeluarkan hadzas setan. Jadi dioperasi yang murni menambahkan nuron wa hikmatan. Itu juga sah, napa? Sah karena memang Nabi khuliqa nuron, dari awal desainnya adalah nur. Tapi Sayyid Barzanji juga beliau cucu Nabi juga sah. Mergi napa? Cara berpikir beliau piye-piye meskipun Nabi sempurna itu didesain umumnya wong. Napa? Didesain umumnya wong. Jadi secara lahir ya ono apa alaqotan damawiyah terus diambil. Dan itu sesuai riwayat-riwayat hadis, memang tek-tek hadis seperti itu. Paham ya? Mengenai mriki di istilah napa? وأخرج منه alaqotan damawiyah وأزال منه حظ الشيطان وبالثلج غسلا nggih. Terus kula napa Sayyid Barzanji memang semua ulama nggih meyakini Sayyid tentang tulisan-tulisan nggih Sayyid. Tapi yang jelas niku sing penting ditulis ahlul ilmi nggih, sing penting ditulis ahlul ilmi. Nah, sing nulis ahlul ilmi kita iman. Dadi aja sampai ke bayangno Nabi kaya umume wong terus kelakuane kaya umume wong, mboten ngarah. Umume wong itu desain, hanya desain tubuh. Nah, perilakunya spesial, semua fisiknya nggih bisa. Terus misalnya umume wong maksudnya yo punya wajah, punya dua mata, punya. Tapi coba ngurus Nabi elek kok kowe ora mungkin. Berarti kaya umume wong ora gak pati ganteng ya mboten. Nah, itu tetap spesial apa? محمد بشر لا كالبشر. Makanya ya sudah seperti itu. Ya paham ya, jadi nak cara Habib Ali Al Habsyi teng Simtud Duror dan itu sah ngendikan ya, dua malaikat itu sama sekali tidak mengambil hadz syaitan karena itu tidak ada pada tubuh Kanjeng Nabi. Jadi nak cara pikiran Imam Barzanji secara lahir, saya ulang lagi bukan secara hakikat, no? Secara lahir karena Nabi ditakdir seorang manusia tetap coro zahir ada hadus seton. Kayak Nabi ketika hubungan suami istri ya keceluk junub, maka beliau harus mandi. Ketika wafat ya keceluk wajib dimandikan meskipun sudah suci. Tapi ku kabeh ijroan li zahiril ahkam, paham ya? Ijroan li zahiril ahkam. Tapi hakikatnya Nabi tetap nur, ingat ya. Paham ya? Jadi kamane kok umpama kita menangi Nabi ketika wafat kok ngedusi Nabi, tetap kita yakin ngedusi dengan makna zahirus syariah. Tapi kita sendiri sudah yakin beliau nur sing لا يحتاج إلى الغسل, tidak butuh diman. Tapi secara syariat tentu kita. Mandikan. Nah, jadi iku pikiran di sinten, Imam apa? Barzanji. Makanya beliau tetap ngendikan apa? وأزال منه حظ الشيطان وبالثلج غسلا. وملآه niki tasniyah nggih, makanya dikasih alif panjang. وملآ, paham ya, dikasih alif apa? Panjang. وملآ lan ngebaki sapa الملكان, ya وملآ lan ngebaki sapa ملكان ه ing Nabi, dikebaki حكمة ing hikmah ومعاني nggih, niki fathah ketok mergo apa? أخف الحركات. حكمة ing hikmah ومعاني lan pira-pira maknawi إيمانية kang bangsa iman. Kemudian hati itu diisi hikmah dan makna-makna keimanan. Jadi Kanjeng Nabi didesain sedemikian detail sehingga hati ini mau penuh dengan iman. ثم خاط mongko nuli jahit sapa الملكان. Iki maknane خاط jahit nem. خاط يخيط خيطا, mulane bola iku bahasa Arab خيط mergo alat jahit. خاط niki berhubung tasniyah napa? خاط mongko jahit sapa الملكان ه ing Nabi. Sakwise dadane disuwek, dijahit. Iki kan nunjukno nak Allah niku ijra iku menurut hukum dohir. Sakjane malaikat kan bedele yo tetep nganggo peso. Bareng ingin pulih ya dijahit. Sakjane kudratullah tanpa itu kan bisa. Karena Allah ingin bahwa seorang nabi pun diperlakukan sebagai umumnya orang. Kalau buka ya pakai peso. Kalau mau iltiam, mau sambung lagi ya dijahit. Ora terus diusap koyo kun fayakun, dukun-dukun niku mboten. Paham ya? Tapi kabeh iku koyo apa, الأعراض البشرية, kayak desain umum, napa, kayak desain umum ya dijahit. وبخاتم النبوة lan kelawan stempel kenabian ختم nyetempel sapa الملكان ه ing Kanjeng Nabi. Jadi walhasil baru saat itu, nak cara kitab niki, saat itu juga baru Nabi disestempel ngangge alamat khotamin nubuwah. Tapi jelas ya niki masih kecil ketika hidup di Halimatis Sa'diyah. Jadi قيل Nabi dibedel dua kali, وقيل tiga, ada khilafnya ulama. Yang kedua ya sudah besar ketika mau dimi'rajkan apa? Mau dimi'rajkan. ووزن lan nimbang sopo الملكان ه ing Nabi. ووزن lan nimbang sopo الملكان ه ing Nabi فرجح. Mongko ngunjoni sapa Nabi, ngungguli sapa Nabi بألف kelawan 1000 من أمته saking umat Nabi الأمة الخيرية yaiku umat sing apik. Jadi gampangane kebaikannya Nabi diukur dengan ribuan umatnya yang baik, tentu masih unggul dengan apa, kebaikannya Kanjeng Nabi. Jadi satu Rasulullah itu dibanding ribuan umatnya yang baik, tentu masih رجح ya napa, kebaikannya Kanjeng Nabi, jenenge apa, فرجح بألف من أمته الأمة الخيرية. Ya tentu dibanding umat yang baik. Nak wong elek kan gak ono nilaine, napa, mboten enten nilaine. ونشأ lan tumbuh sapa Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف ing atase sempurna-sempurnane sifat من حال صباه mulai saking cilike Nabi. Dadi Nabi mulai cilik iku wis sempurna. Jadi ora tau nyolong, ora tau macem-macem. Jadi ora tau terus Nabi terus kurang ganteng terus. Wes pokoke Nabi mulai cilik ya ganteng perilakune, ya ganteng fisike. Iku jenenge apa? على أكمل الأوصاف من حال صباه. Mulai kecil sudah wajah yang ganteng, perilakunya yang ganteng. ثم ردت pun niku mun cerita titik. ثم ردت mongko nuli balekno sapa Halimah ه ing Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم إلى أمه maring ibune si Kanjeng Nabi. Sakwise ketok dewasa, ketok perilakunya sudah kayak umumnya orang, yaitu bertanggung jawab terhadap proses-proses sosial termasuk melok angon dulur-dulur rodok, bar iku dibalekno. Jadi ku hebate suku Quraisy. Kula cara ana ngono niku kula setuju. Artinya cara saiki jek ana wong duwe sing alim terus uripe ku ngarit angon, kula gelem titip anak. Mari rata-rata ora pinter ya ribet. Kadang malah luwih kedonyan timbang sing wong kutha. Ame nunggoni sapi ini. Sapi rung wae kawin lagi anak dikawekno. Ben nang dia anak ribet, tapi dititipi anak ya apa? Ribet. Nah, jane penting nitip anak ning wong-wong sing isih orisinil. Tapi saiki wong desa luwih kedo. Ya jadi sangel. Jadi malah ribet. Nak dhisik iku cara kula setuju adat suku Quraisy. Bayangno nggih, misale sampean anake tokoh urip ning Quraisy. Tahu-tahu semua orang menghormati, semua orang muja-muja. Kan anak ini tidak punya kearifan. Apa? Tapi nak dititipno wong desa terus berkehidupan normal wau, angon wedhus, terus kepengen masak ya golek kayu, kepengen itu kan melahirkan apa? Kearifan. Nah, itu yang dilakukan suku napa? Quraisy. Sehingga Nabi yo ngalami kehidupan normal. Mulane cara Jawa iku roh susahe wong cilik, napa? Roh susahe wong cilik. Kowe ora usah niru ngono, kowe wong cilik asli, malah ora usah dititipno, wis asli wong cilik. Ngono nang kowe gaya, kula kepengin dititipno wong melarat, kowe dhewe melarat. Ora usah dititipno, aneh-aneh kuwi. Wis asli, no? Asli. Asli. Summa raddatu sallallahu alaihi wasallam ila ummi wa hiya utai Halimah bihi klan Kanjeng Nabi ghairu sakhiyatin ora legowo. Ora lomo mana legowo. Jadi wayahe mengembalikan ke ibunya tapi dengan perasaan berat hati. Jadi kamane kontrake wis selesai, tentu karena Halimah wis cocok mbek Kanjeng Nabi diredaksekno piye, wa hiya bihi ghairu sakhiyah. Halimah tidak legowo. Cara Jawane kadung cocok, wis dianggap anake dhewe, jebule harus kembali. Mulane diredaksekno piye, wa hiya bihi ghairu sakhiyah, wa ya ta Aminah bihi kelawan Nabi birraddi ila ummi, dikembalikan ke ibunya, ghairu sakhiyatin ora legowo. Hadaron krana wedi min ayyusoba ing yen to den untuk musibah sapa Nabi bimusabin klan musibah hadis kang anyar takhsya kang kuwatir sapa Halimah hu ing Kanjeng Nabi. Jadi sause ana peristiwa Nabi dibedal ning ngarepe Halimah kan, nyuwun sewu, kan mboten nabi, mboten tiyang samawi, kan yo kaget. Engko nang ngono meneh, ana ngalami ngono kok mati tenan, aku sing tanggung jawab. Dadi baroh peristiwa iku terus dibalekno Kanjeng Nabi. Paham ya, mergo apa? Engko nang ngono tenan, mati tenan, saiki kan aku tanggung jawab. Iku jenenge apa? Hadaron min ayyusaba bimusabin hadisin takhsha. Dadi kamane bar peristiwa Halimah menyaksikan sendiri. Nabi dibedel, terus akhirnya kan trauma, cara Jawa napa? Trauma. Iki tak balekno wae, engko nak ngono nah terus kapundhut tenan piye? Lah iku jenenge apa? Hadaron min ayyusaba bimusabin hadisin takhsha. Oh, jadi tak bantu ben nak muludan ora bengak-bengok. Tak bantu maknane, dadi nak maca ora untuk nangis kok wong paham. Mangkel wong wis macane grodal gadul mulai untuk apa? Berkat loro, mubaleke untuk sangu bar semua. Cerita padha ora paham, wis pokoke masuk Kanjeng Nabi masuk piye ora roh. Ora paham soke aduh. Masya Allah, maulid berkah untuk loro ya ora berkah piye. Asline ora paham blas sembrono. Ya tapi ora apa-apa nggih, rame-rame Islam no. Kula bagian wong alim, bagian nerangno, muga-muga barokah no. Sing jelas bener kula lah, maksudnya yo paham sithik-sithik no maksudnya. Bendong napa? Dong. Kenapa di rumah Halimah Sa'diyah filosofinya begini-begini kan lumayan paham. Terus luwih simpati napa mbek Kanjeng Nabi, tambah simpati betapa suku Quraisy itu suku yang sangat bijak, yaitu tadi beliau-beliau itu orang yang sangat rofahiyah, gemah ripah loh jinawi, tapi khawatir itu merenggut kearifan anak cucunya, sehingga untuk tetap arif dititip-titipkan di kampung yang masih sosialnya bagus. Sehingga lah, kok cerita-cerita itu artinya kalau ada di Cina, di Jawa, kalau putra mahkota dititip resi kemudian berkehidupan ala orang awam, itu tetap kalah dulu dengan kearifannya suku Quraisy. Suku Quraisy jauh sebelum itu sudah melakukan itu, paham ya? Yaitu titip anak ini. Lha kula lah umpama lho ana wong duwe so angon sapi iso maca muhadzab. Songe ra kedo tak titipno. Paling gak sampean tak titip kon ngrumat sapine. Aku rata-rata saiki wis ora iso ngaji. Mau sapine rong wae kawin apa dikawekno. Wes kawekno lanangan sapi ra ono, tuntano mantri sementing. Lah ngono misale dititipi anak ya ribet to. Muhadzab kok maca judule ora roh. Ya, yes, tapi wis wayahe ngono zaman apa ben ngono wis ngono kuwi umat Kanjeng Nabi, muga selamat kabeh. Wa wafadat alaihi Halimatu fi ayyami Khadijah sayyidatil wadiyah. Jadi Halimah ini ternyata nganti sepuh. Dados ngantos Nabi nikah kalian Khadijah niku Halimah jek sugeng. Berarti Nabi nikah Khadijah kan umur 25, pinten? Umur 25. Niku beberapa kali Halimah cara saiki nilii anak rodoe ke Khadijah. Berarti kamane Khadijah koyok mantune Halimah napa? Saya ulang lagi ya, Nabi ketika nikah dengan Khadijah itu beberapa kali Halimah main ke Khadijah. Berarti nilii mantu, nilii anak napa? Rodok. Paham ya? Wa wafadat lan ngirimi utawa datang wafdun maknane delegasi, rawuh lho rawuh, mulane diarani wufudur rahman apa delegasi. Delegasi. Wufud iku maknane delegasi. وفدت lan rawuh عليه ngatasi Nabi sapa Halimatu Halimah في أيام خديجة ing dalam hari-hari Nabi wis entuk garwa Khadijah السيدة rupane tuan wedok الوضية kang banget ayune. Jadi Khadijah gelar apa? السيدة الوضية napa? السيدة الوضية. فحباها mongko mulyakno sapa Nabi, mulyakno dengan pemberian yang banyak. Itu wong Arab nak derene apa? حباها ya. Jadi kalau أعطى itu hanya memberi, tapi kalau حبا memberi yang luar biasa. Makanya benar istilah Habib Ali sih حيث apa إذ حبانا بوجود المصطفى هادي محمد. Terus kita ini orang yang luar biasa dari Habib Ali Al Habsyi karena apa? إذ حبانا بوجود, karena Allah memberi pemberian yang luar biasa, yaitu kita diberi adanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Habib Ali tidak bahasakan أعطانا, tapi apa? حبا. حبا itu pemberian yang luar biasa. Makanya di apa, Simtud Duror tidak diistilahkan أعطى, tapi apa? حبا. Itu kita-kita yang ngerti balaghah itu beda sekali أعطى dengan حبا. Sing ra malah penak. Golek kamus ya no. أعطى ngekei, حبا yo ngekei, padha wae, cung. Repot dijak goblok men no. Oh, secara apa-apa sing ora ben ngono no. فحباها mongko maringi sapa Nabi, itu tadi pemberian yang banyak. Wong Arab nak muni apa? حبا. فحبا mongko maringi sapa Nabi ها ing Halimah من حبائه saking peparinge Nabi lan iki الوافر kang sempurna بحبا lan peparingane Nabi. Jadi nak Halimah rawuh ning Khadijah ketika itu Rasulullah menjadi garwane napa? Khadijah, itu memberi pemberian itu luar biasa banyaknya. Mergo hormat, piye-piye Halimah iku ibu rodok napa? Ibu rodok. وقدمت lan rawuh sapa Halimah عليه ngatasé Nabi يوم حنين ing dalam peristiwa Hunain. فقام mongko jumeneng sapa Nabi إليها maring Halimah. وأخذت lan ngalap Nabi apa الأريحية ngrasa nyaman. Jadi kamane ketika Nabi ku bagi ghanimah Hunain, Halimah datang dari jauh, Nabi cara saiki lari mapak, فقام إليها. Saking apike akhlake Kanjeng Nabi, Nabi melayu mapak. وأخذته الأريحية, Nabi yang merasa nyaman karena piye-piye di tubuhnya Nabi ada labannya siapa? Halimah. Terus وبسط. Ini kan di peristiwa Hunain itu di tempat terbuka, bukan teng rumah, teng tempat apa? Terbuka. Mulane وبسط lan gelar sapa Nabi, gelar لها krana arek Halimah من ردائه saking serbane Nabi الشريف kang terhormat. Jadi karena di tempat terbuka, Nabi saking hormate ning Halimah napa serbane digelar nggo duduk sinten? Halimah. Karena di tadi saya ulang lagi, itu di tempat terbuka sampai napa? Digelar napa serban ken ngangge duduk Halimah. Betapa Nabi hormate neng ibu napa? Rodok. Apalagi andekan ada ibunya sendiri. Iku jenenge apa? وبسط لها من ردائه الشريف. Jadi oleh kadang serban tinggal lungguh, tapi dalam konteks kehormatan apa? Dalam konteks kehormatan ya jelas ya. وبسط لها من ردائه الشريف بساط بره kelawan gelar sing krana apikane Nabi. ونادى, jadi apa ya, sami ونادى lan nambahi nak نادى ناديا itu sesuatu sing nyaman. Jadi walhasil Nabi gelar itu dengan suasana sangat baik dan sangat nyaman. Akhirnya Halimah nggih kersa duduk di ridaknya Nabi itu. Padahal ridak itu kan sesuatu yang mulia karena serban sing biasa diagem Nabi. Iku mau terima digelar, diposisikan kloso atau karpet ben Halimah saged pinarak karena di tempat terbuka, tidak ada kursi, tidak ada apa. Intinya kabeh ini nunjukno وإنك لعلى خلق عظيم. Nah, sekarang pertanyaannya masalah Islamnya Halimah. والصحيح te kaul sing sahih ku ngene أنها sak temene Halimah yo أسلمت Islam sapa Halimah. Ya kayak kaidah tadi, ibuke Nabi, abahe Nabi kudu mbok yakini Islam. Bae Nabi buyute, mergo Nabi ku nur, gak mungkin lewat songko rahim-rahim sing najis dengan kekafiran. Begitu juga Halimah, piye-piye ana labane sing dadi fisike Kanjeng Nabi. Suwaibah ya ana labane sing wis dadi fisike Kanjeng Nabi. Maka kita semua harus berkeyakinan semua itu Islam. Mulane والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية. أنها sak temene wau sinten, Halimah ya, iku أسلمت Islam sapa Halimah مع زوجها sertane garwane Halimah والبنين lan anak-anake Halimah والذرية lan anak turune Halimah. Dadi Halimah yo Islam, garwane yo Islam, anak putune yo Islam. Kabeh iku barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo tadi logikanya tadi وكيف لا. Wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Jadi jelas ya, abahe Nabi, ibuke Nabi, bae Nabi, sampai Nabi Ibrahim, sampai Nabi Adam, kabeh muslim, kabeh mukmin. Begitu juga orang-orang yang sekarang sebagian dirinya bagian dari Nabi. Kados cara dohir piye-piye tubuh Nabi ada laban dari Suwaibah, ada laban dari Halimah. Maka semua ini harus kita yakini kabeh iku Islam. Iku wasahihu annaha aslamat ma'a zawjiha wal banina wa dzurriyyah. Waqad adalan teman-teman ngitung huma ing Halimah lan zaujiha, huma ing Halimah lan zaujiha, fis sahabati ing dalam daftar sahabat, sapa jam'un sapa sekelompok min thiqatir ruwati saking pira-pira rawi sing kena dipercaya. Artinya kalau Halimah itu Islam ketika Hunain, berarti kan sause Nabi dadi nabi. Kalau beliau Islam setelah Nabi jadi nabi, tentu statusnya sahabat. Iku jenenge apa? Waqad addahuma fis sahabati jam'un min thiqatir ruwat. Thiqatir ruwat. Thiqatir ruwat. Thiqatir ruwat. Thiqatir ruwat.